pun enggak. Enggak. Nggih. Sampeyan tetep jumeneng ngantek sesuk. Lah, pupung igen. Mene igen ning wektune limbukan ngono lho, Pak. Ngono kuwi to cara. Mungkin sampeyan iki tak matke lho, saya tuwa ra saya sabar Mas saya muringan. Lah, Wong sing Lah dhewe wangi muring-muring kaya ngene wae ora tau tok jang. sabar. Iya. Oke. Ampun. Rate. Rate ya, Nduk. Rate. Kusutane jeng duet ning ngasih tambal bak ngono ya. Ampun. Jane gathol lho. Dadi sing tuwa karo tuwa. Kuwi nek kali Bu Tarmi itu malah bebas. Waduh. Nek kali Mbak Ratih iki pripun? Rasane mboten tekan. Lah napa ta? Klerune ora kersa ngladeni atiku lara. Ya Allah. Nah, ini nek gelem ngladeni aku wis ora kuat. Lah Lah repot. Mbak Ratih. Nggih, Oh, piye? Keluargamu apik? alhamdulillah. Ah, Sae. sida digawe ya. Ya ampun. Aku iki jane pintu coba ya. Wis pokoke tak ikhlaske lahir batin. Lagi ngoten yo sedina-sedina sambatan. Jenengan ora perlu ngungkapkan perkara Bayaran kok sambatan piye sampean iki? Sambatan lapas ngene sampean iki kok. Pak Sunar ku ya tau wayangan aku, Mbak Ratih. Mbak Purwati ya tau wayangan aku. Sampeyan aja nyalahke aku. Lah nyalahke sapa? Kalau ibuke Bintang. Lah kok iso? Aku rembuk aku kok wis salah teko aku rembuk aku ora karo kowe. Apa salah apa ora peneran. Ratih, coba nyuwun pirsa karo Mas Bayan mau ngersake lagu apa? Mas Bayan pundi? Pak Bayan. Mas Bayan sing kemeja putih. Mas Bayan. Lagu napa? Mas. Wah. Mas Bayan ora resiko Mbak Ratih. Lah pripun? Wis to pokoke ora resiko. Wis ngono ae. Ora resiko. Nggih wonten dawuh Pak Bayan monggo dipun jawab. Wah, betul kertas. Nek pasrah Mbak Ratih. Pasrah kali 100. Ora. Buat mriki lho, Mas. Mboten mantun. Bu, 200 ayo medhuk diparingi kancani karo Mbak Niken ayo kan gredit cepake plastikmu Ya kan. Lah, Niki